Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Raihana Septiana Ramadhani saking kelas 10 TE Gangsal ing kalodhangan menika kepareng matur kangge damel tugas video unggah-ungguh dhateng Bapak Kepala Sekolah lan Bapak Ibu Guru kanthi tema tahanan sekolah. A few moments later. Sugeng enjing Ibu Guru. Sugeng enjing Ibu Kepala Sekolah. Kados pundi kabaripun Ibu? Alhamdulillah, saya ibu piyambak. Estu sae Ibu, nyuwun sewu sampun ngaturi rawuh panjenengan wonten wigati sekedhik babagan kegiatan tahanan sekolah kagem kelas 10. Oh, nggih Ibu, wonten menapa nggih? Kapan nggih rencananipun kegiatan tahanan sekolah kelas 10 punika? Kinten-kinten minggu ngajeng Ibu, tanggalipun badhe dipun rembag langkung jangkep. Kegiatanipun menapa kemawon nggih Ibu? Ingkang utami inggih tepang lingkungan sekolah, materi babagan tata krama siswa lan mbok bilih wonten kegiatan kelompok ingkang prasaja. Oh, saya menawi mekaten dados siswa enggal saged langkung wanuh kalian sekolahan lan rencang-rencangipun. Leres sanget Ibu, panjenengan wonten pamanggi sanesipun. Dipun paringi materi babagan panyenggahan tumindak awon remajaipun ugi Ibu. Wah, pamanggi ingkang sae sanget punika matur nuwun sanget Ibu. Sami-sami Ibu menawi wonten perkembangan salajengipun sumangga dipun kabari piyambak. Enggih, mesti badhe kula kabaripun matur nuwun sanget rawuhipun lan wekdalipun Ibu Guru. Matur suwun nggih Bapak, pamit riyin nggih. Two hours later.